Kula niku sakjane niku pun dangu Mas, madosi setiap dagang kok endi jarene dulurku kuwi akeh jarene nang Sumatera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinso. Assalamualaikum lor. Di sana tadi saya melihat ada orang dagang bakso pakai kaos IKS lor. Ayo kita lihat yuk. Sak jalannya lur, tadi sana ada kita ngeliat ada warga IKS lur, ada orang pakai kaos IKS. Coba kita tanya-tanya warga mana lur, kok asing kayaknya lur. Ini lur, warga IKS lur, pakai kaos IKS dia nih. Assalamualaikum mas. Assalamualaikum. Salam. Pripun Mas? Niki mas kok. Oh, tak kira apa? Sing ngersakne bakso napa pripun? Buatan aja kan iki Mas. Pripun? Harga IKS Mas. Nggih lha pripun? Tanglet niku. Warga pundi mas kok mboten pernah tengel ngertos kula. Taman Sari Mas. Tahu sari pundi niku? Tebih mas. Alah desa dusun mriku tapi wong kula asline wong perantauan lho Mas. Oh, perantauan. Lah teng mriki mondok napa pripun, Mas? Mboten nggih anu napa? Griyane sakniki teng pun mriku. Teng mriki. Teng mriku nggih. Oh, teng perantauan mriki yo. Nggih. Kok jarang ngertos kula ngoten. Lah nggih Mas yang anyaran. Oh, ngoten, Mas. Lah niki warga saking pundi? Saking tahun bukan iki. Kula warga mriki mawon, Mas. Nggih nak jenengan ajeng penting silaturahmi mang dolan mriku mawon. Nggih. Dolan. Kula paring nomor HP-ne mawon kesane. Nggih, satu. Mangke, Mas. Mas sampeyan neret mawon iki, Mas. Oh nggih. Masalah kula niki buru-buru nyuwun sewu mawon sepurane bulan nek enten wekdal jenengan temen tidak mriku mawon mengabari dusun kalih nggih. Nggih. Ngajenge anu bakul ayam. Oh, Taman Sari dusun kalih nggih, Mas. Nggih. Namine sinten, Mas? Anu kula pur Mas. Mas Pur ngeten nggih. Nggih. Oh, nggih Mas, mangke nek enten waktu tak kula mriko, Mas. Oke, Nggih. oke. Niki kula rekam mboten napa-napa, Mas. Insyaallah mboten. Nggih, Mas, mangke tak nganu Mas. Mangke kula penasaran, Mas kok. Mboten pernah ngertos ngoten no. Oke. Oh, nggih, Mas. Nggih, Mas, matur suwun Mas nek ajeng Nggih, nggih. megawe setaken. Nggih nggih. Iya, matur suwun. Amat ya Mas ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinso. Lor, saiki wis tekan desa Taman Sari. Desane wong sing nggo kaos IKS ini. Saiki aku arep goleki omahe lur. Arep tak goleki omahe ning endi? Nah, aku sisan arep nemoni karo tak takoni warga asli apa udu. Nah, kan arep sisan silaturahmi ngono lur. Yo saiki tanya aku lur. Nek elek temen iki lur. Pemerintah iki desa iki. Kawasan wong. Anu iki. Tekan sih. Bagus, berapa tak contoh. Anu, saiki hasil tekok wae sing masjid kae sik anu hasil tekok omahe. Sopo mu? Mas Pur, Taman Sari dusun piro? Dusun loro ae sik hasil tekok medhok. Tekok kena. Penasaran iki, nah ketenan pucuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, kula jenengan nggih pilihane Mas Pur ki pundi nggih Mas? Mas Pur sing pundi nggih? Mas Pur sing dagang bakso Mas. Mas Pur dagang bakso. Oh iya blok buri ono. Omahe yo.
omai nggih. Nah, iki kuwi awakmu terus kan ada pertigaan to kayak nggih belok kanan. Nah, saka kono nek saka kuwi rong omah. Rong omah sing sebelah tengen enek wit kanune wit palem iki. Ngono kuwi. Sun iki Mas. Nggih, nggih, nggih. Monggo Mas. Yo. Sunah. Nggih. Matur suwun nggih niki nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Dagang gak dewe kuwi. Kan sing abang iki gebake. Iki lho, Dek. Lek ana wong era. Kita udah nyampe di anu, Lur. Ini. Ini ngarep ana wong. Dah. Assalamualaikum. Kono to jero to, Sur. Jalan to, tok-tok bisa. Bangun. Mas. Piye Mas yang perlu piye Mas? Oh, kula jentang Mas niki Mas. Sampean warga saka ngendi Mas? Saka Jawa Mas. Lah piye? Mboten pernah ngetos kanggo baju IKS niku. Penasaran dadi niku. Oh alah, lah ya kuwi gawan kon Jawa kono lho Mas. Intine nek nggawa kuwi kan pengen ngerti nang kene iki ana sedulur tenan apa ora. Setelah tak ku nganti elek ngene iki ora enek wong marani ndelok kok akeh sampean iki sing marani. Lah piye? Apa jera percaya apa kepiye? Ya ge nembe reti ping pisan niku pas sampean dagang bakso niku. Oh alah, nggih. Lah kok jenengan mboten anu? Pripun? Oh, wane nembe nika. Kula pun dangu lho keliling teng mriku Mas. Ge pisan niku ge kula ya teng griya mawon mboten medal. Nah jenengan angkatan pinten? Angkatan 120 Mas. 120. Nggih. Oh alah, nggih. Ya kula ki ambak niku nembe ngertos nek teng mriki niku enten warga IKS niku kan nembe ngertos. Anu kan. Ya terus ajeng kepripun? Ya sing silaturahmi iki Mas. Silaturahmi. Jan bejo kemayangan ya jelas iso ketemu sedulur nang kene, aku ngrumangsani nang kene iki ora ndek sedulur, Mas. Intine aku ngundang nggo klambi nganti elek kaya ngene kan, jan nganti elek iki, Mas. Nggih. Ben supaya iso ketemu sedulur nang kene. Alhamdulillah ketemu sampean ya alhamdulillah. Ya iki sedulure. Ya nek sampean gelem ngamper mlaku ya tak ngamper nang omahmu. Nggih Mas. Nek sampean syukurane wektu dolan rene ya enggak apa-apa. Katekane elek Mas, Mas. Ya ampun suwi niki Mas berarti Mas jenengan. Nggih mpun. Angkatan pinten niku Mas? Niki angkatan sedak 8 Mas. Suwi banget iki. Lah wong pun kados ngeten lho Mas, Mas niki setesih diakoni tukang mboten iki. Kula niku sakjane niku pun dangu Mas madosi setiap dagang kok endi jarene dulurku kuwi akeh jare nang Sumatera iki. Tapi rumah saya wis nganti emu kok gak enek wong ngode, gak enek wong nyalami. Aku dhewe nganti bingung. Sir pengen buka ya nak kene iki dudu wilayahku. Takon kepiye jalan. Ngene yo ibaratnya aku dadi warga carane warga khususnya Purbalingga kene iki nembe. Cara dasarku urung kuat nang kene iki. Ya syukur alhamdulillah nek iso ketemu sampean kan aku iso melu-melu andil netepi apa sing dadi perintahe perguruan. Sampean sebagai wong nom juga kudu sampean wis wani ngganggu iki sekedar sakral, mungkin sekedar klambi, tapi kan filosofine akeh. Nggih. Nak sampean pengen ngerti, nak iki aja nggur sekedar sakral, iki kudu mbok dadekno klambi. Iki dadi wujud klambi tapi klambi iki iso nang jero atimu. Nak iki mbok tanam nang jero atimu, meskipun kowe ora nggo sakral iki wis dasarmu wis kuat. Nggih Mas. Kan ngoten. Nggih. Mungkin neng baju putih aneng warnane iki aneng warnane ireng iki nek wis tertanam tenan nang atimu nang jero atimu wis ora ana sing ngalahno. Cuman iki nek hanya sekedar pakaian hanya sekedar simbol tok enggak jadi. IKS itu enggak seperti itu. Ben aku ora nggo sakral berarti
tapi wong IKS wis tak tanam nang atiku mbuh nang ndi ya bakal tak yakini bakal aku yakin bakal ya ilmu insyaallah bermanfaat intine kan awake dhewe melu-melu ngene iki ben golek ilmu sing manfaat entuk lahir entuk batin entuk akhirat entuk dunia ya kan ngono ya sampean wong nom ya aku mah ora meleh iki sedar sebagai sedulur sebagai kanca meskipun kanca apik ketemu tapi kan awake dhewe dulur tunggal banyu kan ngono Nggih. dulur tunggal banyu nek iso ditekuni ilmu itu iso manfaatin nek diamalne tanpa kamu amalkan gak ada manfaat sing jelas tak jaluk karo sampean Nggih, Mas. dadi warga iki abot sanggane aku mau yo sebagai kanca Mas sebagai sedulur meling karo awakmu nak dadi warga aja dadi warga bangun motivasi dalam hati kamu bahwa harus jadi yang terbaik bukan yang terpintar dirangkul koncone silaturahmi ini orang nganggur kerohanian sejatine kerohanian iki apa ndadani jeruane awake dhewe intine nang ibadah awake dhewe ibadah ya silaturahmi ben tambah ilmu niki apa lantaran silaturahmi ya nang ibadah nek awake dhewe jaluk karo sing urip iki perlu ibadah sing apik ibadah sing tenanan ya memang welengku aja dadi warga-warga dadi warga wis rumangsa hebat ora tau latihan Kata. warepe dhewe juruse lali intine lali nek iso aja bangun motivasi dalam hati kalian silaturahmi aku dhewe urung iso nglakoni seperti itu tapi paling tidak awake dhewe duwe greget berarti duwe keinginan duwe pondasi sing kuat bahwa inti dari perguruan IKS ikatan keluarga silat putra Indonesia ikatan keluarga kita punya ikatan berarti kan awake dhewe kudu silaturahmi intine dan ngerti ikatan ini mah lho klambi iki aja ngerjain sekedar sebagai simbol tanamkan bahwa hitam itu nak fisik ya fisikmu sing apik putih kesucian batinmu kudu sing suci pikiran hatimu sing suci orang nggo sekedar ketak nggawa sakral karo dulure dhewe ora gelem takon rumangsa hebat jangan seperti itu nang Jawa enggak enak Mas wis kabeh nek jeneng keluarga ya sedulur wis entah itu model kepiye sedulur saja rumangsa kemaki karena ilmune dhuwur padha tanamkan dalam diri harus jadi yang terbaik paham aku rumangsa seneng rumangsa bombong rumangsa berarti punya semangat petok sampean sak kanca bisa tekan omahku kene merasa arep saiki ora dhewe aneh atau kono to kene berarti saka Jawa tekan kene iki ora sithik kiloane akeh kilo Nggih. ya tekan kene petok sedulur alhamdulillah tak syukuri tenan bapak iki berkah rezeki itu meskipun nang kene yo tak subate wedang putih Mboten napa-napa. kapan waktune aku silaturahmi dengan jenengan yo kapok dolan kene Mboten. yo kaya ngene keadaan serano sing apik ngene nang wis kaya ngene iki kapan kok pelatih mau dicarene